jenenge asu. Mbokne kire. Yen bocare pancen ayu. Iki aku nek ora njajal budalang sing nyanyi gethuk orang marem. Budalang. Nah, mau derek arep nembang. Aduh. Ayo. Pak Lurah ya kenal. Pak Lurah ya. Wargane mawon nggih. Nggih. Iya. Apik. Iya. Kok ngurungmu kok apik? Oh, urung ya. Ayo siap. Ji, rok lu, Cul. Tuku teri Waduh, putri. Apik temen. karo semur. Aduh. Mugi warga Bojongsari pinaringan panjang umur. Amin. Cerdas. Ki piye? Kowe piye karepe kuwi? Karepe piye kuwi? Paringi panjang umur langsung. Kowe karepe piye kok nibo? Aku mbasa krungu ini dalang nembang kok ngrantet. Nerenyuke nang pikir. Edian kowe Semedot rasane pun. wis saranmu seneng bojoku kowe, Pak. Non, Saranmu seneng bojoku kowe. Kayane. oleh apa? Ora. Oleh sampean tak jari bojoku tak ibu. Tak imbui. Bojomu ompong kaya ngono ya. Oh, ala tak imbui, mas sampean kan siji. Hah? Sampean tak idoli bojoku wis tak imbui. Dimbuy apa? Niniku. Wis Ayo. Oh, malah justru nek duwe bojo sing ora duwe untu kego nyakot ora keri. Kur mlayu-mlayu tok kotat. Ih, tiru-tiru. Iya kan aku bayangin. Berarti kan wis tahu kan? ayo. Ya aku Ayo. bayangin, mengimajinasikan ngono lho. Kena apa kau ilatnya? Soalnya masih punya untu. Oh iya. Jadi yang tak pakai ilatnya gitu kan tak pikirin koyo ngopo to nek ra duwe untu. Ngapa sih? Ayo. Ingin ya. Enggak. Moga Ya. sampe dikersakaken basane. Panas udan panas lengaleng. Pak Dalang. Wis ngerti, wis meneng. Sampai gunung. Ndam. Mendem Mbak Alisa mendem kok. Aduh. Galuk tombo iki kok. Dombene men mari. Dombene ben mari. Wah, mari tenan iki. Mari ya, Mbak. Bareng dombene mari. Wis. Lega ya. Weh lego banget. Plong banget. Kaya wong nguyuh plong ya. Deres wis. Wis rasi do menden. Po, kok didilati, Po? Ayo siap, Mbak. Maju. Semprot ke, Po. Buh ngono, Po. Sing seru. Buh. Sing seru.
Kuwi sing metu ababe. Wong oleh 100 ora apa-apa teles. Ngelek idumu dhewe wis. Oleh 100 teles ora apa-apa. 100 Kang Sapa. Lurah sih. Wong anu tapi Mbak Elisa nyemprot Ya, beda lho Mas. bedane. Bedane nek wong ayu Ya, kenang kene Mas mau rasane semprot rasane legi. ambune Ambune ya ana rasa Wangi. terus mangan bakso. wangi ya, Wangi stroberi. stroberi. Nek Allah sing nyemprot wong elek, Nek sing sing- nyemprot kusnul. lah ora lah. Dan Urung tahu, coba dulu. Nek Kusnul ya baduk. Ya. Allah senengnya. Semprot. Semprot maningnya. Ya wis. Nadyan wadon sarta langsung
Wis iki bae. wis. Sampun. Muni jejer wong ayu kok mbungahi kaya kok. Bungae wong ayu kon. Pisan meneh Mas Topo karo Mbak Elisa. Iki Nggih. milih Mbak Gubuk Asmara apa Podang Kuning? Oh nggih, tapi Nah. kadosnya niku aja Nika, mundur melas, pras rumien. Oh, nggih. Ya monggo Pak Lurah menawi Pak badhe Lurah wonten ya yang mau ambil ini dari panitia napa sinten? Babi medhet undianipun saged wonten Undian? panggung. Mangke monggo. Wonten panggung Saged. saged. Oke. wonten panggung mawon Pak Lurah. Ya, Monggo mriki. Monggo Iya. Pak Lurah saged Lurah. mengundi mungkin beberapa dulu, mau berapa dulu? Oh, Oh, jen. bintang tamu. Ambil berapa, Pak? 5 Mau berapa dulu, Pak? Gitu aja biar panitia ke sini, Mbak. Oke.